Apa madepnya berubah ya? Jane ya ora malih. Apa poster ya? Enten apa, Pak? Le, tolong tilik ono kek. Gon TV ku jek semetok ora. Panjenengan wingi lak tumbas TV anyar to, Pak? Oh, wingi TV-ne Mbak Kene sok le. Sak kira ning desa kono. Wah, lah antenane niki diputar-puter nganti mubeng ya semute ra mungkin ilang, Pak. Lah piye to, Le? TV analog sakniki kudu nganggo stopbox, Pak. Apa kuwi? Mang kok Mbah Google. Jane wis nganggo antena. Wis nganggo booster. Cinta tambah pok-pok barang yo ngopo mau. Wes piala duniku kacau iki. Kayak iki lakon apa tarun. Harapan sakmene mbane kok tandangi dhewe. Alah, golek pangan samplokane kok rekoso men. Kayak kaget kok. Maksudnya apa toh, Bu? Peringatan. Ojo kangen sambat. Lah kon ora sambat iki piye? Harapan sakmene mbane tandangi dhewe kok. Kowe kuwi lho, Gang. Kulino nonton bal-balan ning ra mudhun filosofine football. Kok nganggo filosofi football bareng napa sampean ngerti artine? Anane aku ngomong, mesti aku ngerti, Gang. Lah ra mungkin. Paling sing dingerteni ya nankatsu lho. Lho kok aja nyepeleke nankatsu lho. Nankatsu kuwi filosofine mantap, Gang. Apa jan? Nikmati permainan dan kamu akan menjadi juara. Ngawur. Ah, kowe iki ra tau nonton Tsubasa Uzura kok. Lah hubungane kali sahabat kula mau napa? Nek kowe kakean sambat, berarti kowe ora menikmati pekerjaan. Nek kowe ora menikmati pekerjaan, berarti kowe ora bakal dadi pemenang. Ya masuk iku masuk. Aku ki akhir-akhir iki sinau sepak bola ya, Kang. Dadi kowe aja nyepeleke aku, Kang. Nggih, bungkus ini. Cakep. Pripun kabare Mas Tot? Alhamdulillah lancar jaya. Pun sehat to niki? Meskipun belum 100%, tapi tetap lancar jaya. Tapi ngapa mboten niki? Air putih mawon, Mbak. Weh, Mas Bobek. Dik Pandera. Pun sehat, Mas. Ngomong kondisiku, Mbak. Walaupun belum 100%, tapi tetap lancar jaya. Tangan diangkat bareng yuk. Kayak iki lakon apa to, Ron? Kang, yen aku dadi pengamat sepak bola ngono, masuk ora, Kang? Alah lah. Gek sing mangen-ngen ki lho apa to, Bu? Lho, pengamat sepak bola sing kategorine ibu-ibu rumah tangga lak ru enek, Kang. Oh paling ngapalan
Mulane sampean yo nggurenan kacuwe kok arep dadi pengamat bola. Nenyekmu lho, Kang. Aku tim Eropa, tim dunia ya apa lho. Kemayune. Saiki apa wae Jal? Lah sing mbok karepe tim apa? Misale jago kula Argentina. Argentina kuwi saka Amerika Latin. Dijuluki tim Tenggo. Kostum kebanggaane putih karo biru muda. Iya tenan. Argentina kuwi menganut gaya permainan attacking football utawa sepak bola menyerang. Welok tenan. Lah pemainnya sing terkenal sinten mawon? Nek saiki yo Lionel Messi. Nek sing legend kuwi Diego Armando Maradona. Wah. Bu Siti bermain apa to iki? Kok isih loyo to, Mas? Ya maklum to, Mbak. Kan lagi 80%. Oh iya ya. Muka-muka tang 100% ya, Mas. Orang masalah 80%, Mbak. Lah kok sik loyo? Oh, mimik sik wae, Mas. Orang masalah kurang air. Lah kurang apa, Mas? Pujaan hatiku tidak ikut berpesta. Mbak Mimin. Pesta apa tuh, Mas? Pujaan hatiku tidak ikut pentas piala dunia. Iya toh? Tim kesayanganku orang melu piala dunia. Ngendi, Mas? Jamaika. Walah. Mbok golek jago liyane kan akeh to, Mas. Tim apike akeh. Nanging ning ati ora klik. Mas. Sampean ra kangen papiku to? Ya kangen lho. Iki lagi masak kesukaanmu. Tempe gosong. Iya, Mas. Tempe Black Star. Kok jenenge aneh men, Ndra? Tempe ini dibentuk bintang, Mbak. Black Star. Recommended iki. Nek tim Belanda niku jenengan yo ngerti kabeh. Aku di luar kepala no. Belanda kuwi tim oranye. Kostum kebanggaane warna oranye. Lah pemain legende sinten, Bu? Johan Cruyff, Marco van Basten, Ruud Gullit. Iya. Tim Belanda kuwi menganut gaya permainan total football. Tenan. Filosofine sepak bola. Pertahanan terbaik adalah menyerang. Lah dalah. Ampun men to iki. Oke sengarane yen tim Belanda kuwi juara tanpa mahkota, Kang. Sangar men to iki. Sebabnya mainnya apik. Sempat beberapa kali masuk final. Ning kalah. Ning sampean yo ngefan tim Belanda niku, Bu. Ora, aku ora seneng kok. Lah enten apa kok mboten seneng? Lah Belanda tahu jajah Indonesia lho. Berarti kebanggaan jenengan pundi? Nankatsu. Lah, Subasa meneh. Lah filosofine kuwi asik kok. Nikmati permainan, maka kamu akan jadi juara. Mula filosofi kuwi contonen, Gang. Tapi kan Natkasu kan mboten melu Piala Dunia to, Bu. Lah nek sing melu Piala Dunia, kuwi jago kebanggaane sampean kuwi pundi? Spanyol. Halo, Bosku. Seakrab. Bisa jadi. Spanyol kuwi julukane La Furia Roja. Wedian, nganggo roha-roha barang ya. Spanyol menganut gaya tiki taka. Paham no. Sing umpan-umpan pendek, 1-2 sentuhan to. Yes, semakin kita menguasai bola, semakin besar peluang menang. Iya. Lah pemain legend iku sinten mawon?
Hah, wis Kang, cukup. Engko nek tak jabarke kabeh, engko ndak aku ketok nek kepinteran banget. Loh, wong sing jenenge pengamat niku kudune kan nggih iso menguasai tentang bola to, Bu. Kuwi nek Bu Kusnaini, aku lak Bu Siti. Wah, kelakon apa to, Sit? Nek bengi aku ngimpi apa to? Ujung-ujungnya kerawuan tamu saka Jamaika. Ketiban bintang Mas. Wika. Pun sehat tenan tau Mas. Meskipun belum 100%, tapi tetap lancar jaya, Bu. Bu, kula latar buri, Bu. Arep nggo apa? Nonton Piala Dunia. Alah, aneh-aneh we to Gang. Lah wong ndelok Piala Dunia dadak golek utangan. Apa sing muar ndelok kuwi dadak arep ning Qatar apa piye? Nggih boten no, Bu. Oh, arep nobar ning kafe-kafe. Alah mbok rasa aneh-aneh to Gang. Nontoni nang omah ki iso lho. Rasa golek utangan, mare boros ngerti ora? Nonton kula niku nggih teng omah, Bu. Lah kok utang barang? Lah wong TV kula niku mboten saged disetel lho, Bu. Begitu kula setel niku gambare semut tok. Lah sir kula nek entuk latar buri, ajeng kula nggih tuku alat sing nggih TV niku soto box. Soto bok mbahmu kuwi. Soto bok kuwi berarti soto sing diadai kotak. Alah, alat sing nggo TV niku lho, Bu. Kuwi dudu soto bok lho, Gang. Lah napa to, Bu? Black box. Black Star. Ya, Lah kok nggur 100 tok Lah apa soto box regane 100 to, Bu? black box. Lah nggih, regane napa 100.000. Aku dek ingi tuku 300 yo, Gang. Lah kok niki nggur cepek? Ya sing nopek ya kowe usaha dhewe no, Gang. Mosok aku sing kon bayari jagane aku terus. Aduh. Kula niku karepe utange niku ken mboten ting tlecek kono kene